Tambah runggut. Ada cek ngidel ada blonder. Cek ada. Saya sampai bisa rok. Ini biji par mencolot lagi. Meduk. Meduk. Munggah. Hello lah. Munggah ya. Meduk. Meduk wah. Munggah. Ngiri, belakang ngiri. Meduk. Belandar tenan iki. Hei. Belum lu. Satu bajing lolos guys. Lepu masuk. Satu buruan bajing masih lolos. Hilang mas. Kadang mau delik ning samping tak ngono ki ya.
Ndelik ning dalan pohon ngono iki tok. Hmm. Gila, duduk gila. Gila. Gila, duduk gila. Oh, Gila, tulu. ya, tinteni sik wae. Tinteni sik wae. Mayune bareng ya. Nunggu mandek sik wae. Tek kan mandek sik. Iya, mangono tek kudu mandek sik. Ning mbak posisi mlaku ra iso. Oke, kan nanteng sik wae. Ya, kan nanteng sik. Tunggu sik Mas. Oke, meduk meneh ya. Ah, iya kae. Ya bener. Oke, santeng kae. Kene wae nang mo ya ketok kok. Heeh, kok kejet-kejet ya. Coba tenan sik Mas. Oke. Keneng ketok ya Mas. Keneng ketok ya. Heeh iki, kelaran iki, mlayu kok kae. Iso meduk to. Heeh, oke. Polah Mas. Kelaran ketok Mas. Larang ya. Oh, bingung kok. Tinteni wae Mas, lak jiblok bar iki. Kelaran kae. Heeh. Kena Mas. Sute dari Mas Nowo kena itu. Heeh. Enggane to. Heeh. Kae cek ning ngono. Lah iya. Kae kelaran kae Mas. Larang do tipu meneh to. Tinteni tok wae. Jane gari nambahi tok cuma nambahi 1 sut. Kena kae sana. Kena kae. Kae kena Mas. Poleh bajing kudu. Poleh bajing ora kaya ngono iki. Dikit ya kayak kena ya. Heeh. Boleh munggah to. Bingung meduk meneh. Kena dia itu. Enak wi. Ndi mau ilang to? Ning dhuwur Mas, miduk meneh kae. Miduk e. Dhuwur kita iki. Dhuwur to? Kulane ning dhuwur wae. Maju sithik wis ra apa kuwi kena wisan kok. Kuwi kayak nambahi tok kuwi. Kulane sik ning daerah dhuwur kono kuwi. Kena iki Mas. Cetak. Jadi dah. Ning kono kuwi. Hilang. Iki ning kono Mas. Ndelik ning pang dhek ketok keneng kuwi. Kena. Wong pola ra sewajare kok. Heeh. Ah, sampe ra ketok kok kene. Pas kok kene ketoke. Ketok kok kene pas ketoke. Tinggal nunggu di barongan. Nggak bisa keluar dia. Dia kena dia. Wait. Rene Mas. Nyewaki goleki. Golek ana ning ngono, tiba ning ngono iki cetek. Heeh. Aku sono tiba. Lah ya kesek-kesek coba golek ning ngono.
Aku nggak apa soalnya. Coba sebelah ini. Kita deh. Nah, saya lagi sih, weh. Taruh saja dulu. Mau kita cek lah nih mas HP ini mas. Tak Nah. tak penek itu kok. Nah, coba. Oh, oi. Soalnya awake podo. Limo mlayu rene dadi. Heeh, ngene. Mbok ya kok cekat ngono tadi. Heeh. Mikir ning ngene. Tapi genah ning kene ya, ning barongan kene ya. Tibone ning kene. Aku mau masukin ning kene. Enak ora? Nanti mampir iki ya. Hah? Ora ana. Ora. Tapi buntute barang ya ora enak. Oh, wong tibone ngerti awak suarane tiba lho krungu. Ora ketemu. Dani ora ketemu. Kena, oh tibone lho mau ketok suarane lho ketok. Buk. Apa sebelah kono? Oh, iki lho. Oh. Iya. Ndi? Mantap. Mantap, mantap. Geletak. Oh iya. Lah kok wis dirubung semut ya? Cepet banget iki. Cepet banget dirubung. Oh iya, kena pindho no. Heeh. Kena pindho. Masih belum terlihat buruan lagi.
Wah, ra iso lewat iki. Resiko berburu di musim penghujan. Ra iso lewat, guys. Jembatannya hilang. Bisa lewat, jembatannya ambrol, nggak bisa lewat. Nah, enek satu jembatan kita bisa. Satu, guys. Reset. Jeblok apa ini? Neng di bos e. Oh iya, enak. Lakone, cepet. Oh, kita ya. Rene kita ini. Rene kita.